adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Ya, Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bendina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik. apa? Tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka. Gampang. Kuwi larangane negara uga larangane Aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran Tasyakuran. apa kuwi jenenge Mang? Santunan. Mapak. Lah lho. Mapak suro. bulan Muharram. Mapak suro. Kalih Nggih. santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Sumanding. Semanding, Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan. Kecamatan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa jen? Kecamatan Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten Jombang. daleme Gus Dedi. Gus Dedi. Nggih, nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Wah, Dandang masuk. gula. Bawa dandang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki iki kan gula. klangenane sing klasik. Klasik Nggih, kan laras, iki. pun. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya Pak E le ming. Antrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Ya. sone ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender. Bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ tanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus Sakitan bicara. kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mana ngene Kepiye kek apa piye kek? Suarane apik kek apa piye kek? Suarane apik. Broto Trengiang. Iya. Terngiang aku teran. Berat
iki ditanggap 300.000 napa ya gelem ya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Iya bener-bener. Kadang aku semangat ini. Melok elektron. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa ayo to sambung rasa nanging wanci dalu ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek enak. apik suarane. iya tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu sing gedhe ngapuramu kang mas bapujanku jajang tong hatiku sambungku mong wanci dalu ngrupita sarimu kalaman karamamu kang emas kang merah titisake murni lestarine
bisa nyumbara kang mesra. Tembange iki ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki mau jenenge dandang gula. Bener apa salah to Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi dandang dikek gula niku kan lowegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG teh. Niku ya kekinian lho, bucange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Mang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Ora Mas Bahlil Lah kok. terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh? Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Kelan akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya luar niki biasa. semangat ya, Nduk. Ya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Nggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dari kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenal. Lah terkenale los nggih. Paijo Amin. yo pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niki niki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa Matur maneh? napa malih? Apa maneh? Deh, lah iya toh. Ya, Masa manut siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau lho to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora, mangan toh? sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo sak sak paket. ngendoke kon ngitung. Ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledos e pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau malah. Lah kuwi lho Ico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih rawancane. Ben karo Jajal, ganti Mas, musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi nama Iki Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut sithik apa? Oke. Iya, koplo. Sumanding. Wah, apik suara. Iki Bersama campur sari New BNB. iki Gus BMW, Dedi. apa Gus iki Dedi BMW? katuran minggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Heeh. Gus Dedi Gus Dedi katuran katuran minggah. siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih pripun? ketemu ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Pripun Gus Dedi monggo katuran minggah Gus Dedi. Kersane mboten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Kok iso kepleset. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Gus Dedi iki kadang ya gede. Mang tuwek kedelinan.
Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih, Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigen, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbah nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh iya kok dangu sangat Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap. Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang. sih? Ketok aku ki arepe aku lah asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne iki. Lho nggih saged, ngeten. Langsung Niki niku, instan. langsung dadi ngeten. Niki ana enten Bos. Niki kula etok-etok budak jenengan tambani ngeten kok. Wih kira Sanes, ketok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis budak Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kula ingoni, kula sekolahno, kula kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah Ora terus usah, ora usah ini- tanggomu. Mbokku dherehe tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia.
Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan. Lah niki to. Iku kata pertanyaan ngoten niki. Nggih, Iku Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Lah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh. Kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Mentai niki. Ngeten. Kentai Gus, paido Kula kentai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Cok bakal, bakal. kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang Kembang setaman, setaman. kembang wangi, Kembang bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Wonten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih Biasanya kan sedaya, wonten- sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, nggih, untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula pisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Dalam Gratis. boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaan dibebel. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iki lho, Jong. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Nggih. Dodi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kuwabe ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya Semer kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro Jebule to, kan? iki iso urip bahagia. Lah. Ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho, Lho. Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene nek TV-TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wis. Ora mungkin wong sugih duwe akeh. Wis ora ta mungkin lah. ditusuk. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, Lah. seneng ngekeki wong percuma.
Misale kula niki dhuwit kula kuwatah Kathah. itu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri Dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho Mosok iki ngoten temen. Gus. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean guru mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis belanjakno nang ngene toko-toko wong loko sajane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran dengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Bundi. Alah mboten Nggih umpamane nggih, umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Kula mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, matur-matur kula nek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha sing padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak gelek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten, Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Nah, Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Dateng napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi taksir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes. Boten pantes soalnya panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. ndak dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga Laras. panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus Nggih. kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah Nggih. napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo Matur niki napa banget. Nyanyi Ya. Gus. Jenengan badhe nyanyi Ibu napa, Gus? jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus. Jenengan kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten niki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Ya transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih to, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan Kula tak anu ningali. Jenengan pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Piye to? Bahasamu. Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih to. Nang ndi? Lho lembuk. Anu Gus, mungkin Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank.
Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau ndemek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh, nggih titip ning kula mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Walah Nggih. matur nuwun, Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung ngene iki lho. Wah, ngene iki lho sami. Lah Lah kok diwene rono? Oh, dibagi lho, Gus. Ora ro dhuwit ro biru-biru niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. Delik ini arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh, mriko. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih, nggih, nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Gus. Matur sembah Mugi-mugi Kula sampeyan jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten ngisor. Nggih, nggih, nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih, nggih. Nggih. Gus Dedi tiange anjene ya grapiak semangat. makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan penak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Paijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah iku do nyaweri Wah, karo siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola ya, Mas. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk. Para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Kula ambine lah. Bareng-bareng campur tari apa Mas? Bagong musik. Nah, bakok musik. Sinenggoyong CW profesional audio. Sineksin bulan kakancari ratri gurit jagat bareng lawan si Masih bersama Panggung Musik Indonesia. mata bunga renggo ras Dewa apa yang paling manis? Tambah ganteng aja. Ayo nak. Ayo diri. Heeh. BG Mas paling ganteng. Buah apa yang paling manis? Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. MBG Mas paling ganteng. buah apa Ayo Dok, ganti joget. paling manis? Joget, ayo joget. Joget Cahayu. Ganteng aja, my little bolu ketan. Apik, sepatnya apik. Apik. Mas. MBG Mas Broto gendeng. Ngawur. Aku ratek gendeng kok. Ora mang jane ora ngono njajal nok. Ganti Pripun? dhewe sing nembang. Piye nok? Enggak, sing nembang sampean. Ayo. MBG coba. Yo 1 2 3. Pakai mic. Sing banter. 1 2 3. Ayo. MBG MNOPIRS. Wah, kayak ramdur.
Pancen yo isih cilik pengen kaya tante-tantene karo mbak-mbake. Aku kok pengen macak sinden. Sebagai generasi penerus bangsa khususnya di bidang seni tradisional. Ya. Bocah cilik dikenalke ditepungke. Ayo, Nduk. Jenenge sapa mung ya aku lali to. Gandhi. Gandhi. Wah, Gandhi. Gandhi. Gandhi ku artine apa, Jo? Gan. Gan. Gan kuwi. Gan. Wis. Gan. Angel. Ayo. Gandhi. Gan. Ganjel. Kok gendek men sing apik to? Gan. Gan apa we? Gan iki juragan. Gandhi iki ibarat dalam satu keluarga. Iki dijuragakno, diumbul-umbulno supaya dadi wong sing sukses ngono lho. Luar biasa. Ngono lho, Gan. Aduh ngomong ngawur iki sebenarnya. Lucu lagi. Gan, kedua diuri-uri supaya sok benek gede iso dadi seniman tradisi sing moncer. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem adik Gandhi. Enggak, kok emang mripate grip-grip ngantuk to, Dok? Ngantuk, Dok. Oh, ya wes nyanyi ae. Nyanyi. Apa? Tembangnya apa? MBG. Nyanyi apa, Nak? Aya, apa? Tindakan. Apa sing viral? Apa? Lagunya apa? Ayo pakai mic Mas Gatot biar dengar. Oke. Ayo. Apa? 1 2 kelinci ucul. Jadi Pak Kebelet nguyuh to Jaki Jo. Yo campur-campur, yo ngantuk yo blet. Pakai mic. Pakai mic. Pakai mic. Rodok rais. Rodok lali. Kok enek judul rada lali. Maksudnya adiknya ini agak lupa karo liriknya. Oh. Nggak apa-apa nanti ganti lamunan. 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 Oke. Apa ayo. Kelinci ucul lamunan apa neh, Nak? Ya, apa? Jajal satu lagu. Wah, apik kita tidak gelam ya ini. Walah, mumpung go keturun, Dok. Apa, Nak? Cahayu. Apa Nak? Ayo. Ayo dinteni pamirsa wakeh banget sing ngenteni suarane sampean. Walah, pengen ngerti suarane sinden cilik Gandhi. Kelinci ucul. Heeh, apa Kelinci band ucul, ya? Baturi Mbak Dinda? Oke. Ya, ya. Apa Ya, ngono. Baturi Tante Wulan? Karo Tante Wulan Oke. Jumeneng. Wah, jan apik iki. Jelas jaluk dibaturi. Ya dibaturi. Aku dhewe larane baturi itu ya suwi. Jan kaya cilikan. Mbiyen nek cilikane niken ora usah tak dibaturi. Baturi aku sing baturi. Heeh iya. Pancet generasine so anak iki aku ya sik baturine. Baturi neh. Kedae ngoten. Kudune ngono. Ya oke. Apa Nak? Kelinci ucul Nak ya. Sik mikir dicoba sih, Nduk. Coba sik. Cek. Nek. Monggo Mas, tembangipun kelinci ucul. Ayo, Ajan apik. Sama joget lo ya. Oke. Itu kan Nek joget. joget tak potong lo. Wis lunas kok aku. Sing bayari kono apa dalang to? Lah aku adike kok. Wah, alah Jo. Lah rape motong opo? Piye Wis to? lunas kok. Wis lunas aku. Bengi iki sak keluarga iki. Alah. Iki ceritane reoni. Reoni anake. Wah. Oleh sebut merek gak, Mas? Boleh. Boten napa-napa. Reoni anake Ki Dalang Degleng. Oh, Mas. Mbak, setunggal malih. Lah kok Mas Cumplung niku jarene kok keluarga Dalang Degleng niku saking Wis pundi? angel iki, kembarane Masku. Loh, kembarane. Kayak jambe sinigar. Jambe sinigar. Sitoke jambene walu, sitoke jambene bosok. Oh, ya remek berarti. Gawe gawan bayek lek bosok. Ora guyon aku, Mas. Ayo dah. Ucul ya. Tanjake kelinci ucul. Ya, karo Tante Wulan. Heeh. Joget berat. Ora iso. Tansah kabar nggih panduan kanggo pinten. Sugeng midhangetaken tetembangan saha mirsani tetembangan campursari sarangan bagong musik. Kelinci ucul, genduk Wulan, ugi genduk Gandhi.
Nembang ditabuhi bareng-bareng lagu iki. Nduk ganti lagi apa sudah? Pripun? Lagi apa tanduk? Oh sudah. Capek. Sampun ngantuk. Panjenengan bocah cilik, Mas. Karepe pengen kaya tante-tantene kaya mbak-mbake. Nggih luar biasa. Tapi luar biasa loh, anu nggih, Pak Dalang, anu bocah nggih. Seusia segini sudah berani tampil di muka umum, melantunkan tembang, melantunkan lagu, ini satu prestasi yang luar biasa. Nggih, nuwun sewu, ngapunten nek ngejob biasanya pinten? Pira nak? Sangune biasane pira nak sangune? 90 patang. Akeh. Pira? Kowe lho akeh men. 1 juta. Lah bayarannya Pak Yai kepotong gak sampai 1 juta iki enggak usah. Jare 7.000. Pak I sapa? Iki lak putrane Mas Adi Sasongko. Putrane Pak Dalang. Lho piye sawakmu iki? Delok to, teko praupane kaya lho, kan yo mirip Jo. Oh iya. 11 rolas. Makane yo nurun ngantukan Mas Sik to. Adi ora. 11 ra penak kuwi lho. Lah napa to? Dalang kaya apal nomor togel. Cak Broto. Nggih pripun? Cak Bocange. Iki Nggih. jengkarne Panungguan bintang tamune dhisik. Iya, nggih, leres. Dianti-anti warga masyarakat kene bintang tamune. Nggih. Engko sing kae sing sisih ijem-ijem kok gampang. Nggih. Oke, kok Dadi, manut mawon. Heeh. Adikku Niken Salindri riyen. Weekend dhisik bar kuwi terus prigel. Oke, nggih, leres, nggih. Iki digarap cara sing hot. Nggih, Napa? Maksudnya sing rancak ngono lho. Sing rancak niku sing rame. ku anu dinunekne mercon dhuwur-dhuwur. Yo keramen kuwi. Lah piye maksudnya rame niku pripun to? Iya sing tabuhane Oh, tabuhane rame. Oh, gampang ijo. Nggih. Ayo apa digarap apa menurutmu? Ayo, Cok. Ayo. Digarap sing rame, Cok. MBG. Ojo MBG meneh. Iya, kudu diganti to. Oh, apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku Ayo sepote. Disepoti sik. Sepoti.